Sapa wong nyembung dulur berarti nyembung kasih sayangi Allah. Sapa wong medhot dulur berarti medhot kasih sayangi Allah. Jenengan gadah anak loro, telu, papat, mesti dicoba karo Allah neng ati neng salah sijine anak sing luwih disenengi. Ngeten iki biasane wong tuwa ora krasa, tapi anak rumangsa nek dibeda. Anak sing rumangsa karo wong tuwa kawit cilik ora pati disenengi. Kawit cilik ora pati disayang. Ngoten niku biasane kawit cilik mandiri, mertikel nyambut gawe, etos kerjanya tinggi. Biasane anak rumangsa kawit cilik ora pati disenengi, ngoten niku gedene biasane sukses biasane. Tapi ora kabeh kok cocok-cocok. Ya eneng sing ra sukses piring ya eneng kok. Modele kaya diwangi ngono modele. Ya eneng sing ra sukses barang ya eneng. Enten dalilipun Kanjeng Nabi, hadisipun Kanjeng Nabi, shadaqatun tuqaddibunaha qabla mautik afdalu mimi'ati shadaqatin tusaddiqunaha ba'da mautik. Sedekah sing mbok kekno wong tuamu, mbok lakoni nalikane jek urip sak miskol iku luwih apik tinimbang sedekah 100 miskol tapi sampun kapundhut. Mas Riki sedekah wedhus siji. Jaman Pak Mundhip tasik sugeng. Pak, eneng apa to Le? Niki lho Pak, mumpung niki musim kurban, jenengan kula tumbasne wedhus setunggal, monggo jenengan damel kurban. Wedhus setunggal tiyang sepahe tasih urip timbang wedhus 100 tiyang sepahe sampun kapundhut niku jek afdol siji wedhus wong tuane jek urip. Tapi kadang sakniki niku aneh. Ana wong tuwa jaman tasik teng alam donya njaluk anake. Le cangkemku kok pahit kabeh Le, pengin sate. Tumbasno sate Le yo. Bapake muni ngono, anake muni, "Pak, apa? Wis tuwek darah tinggi." Sate ae, mbok rasa ngrepoti sing nom. Wayah urip njaluk sate jere darah tinggi, wayah mati digelehno sapi sak kampung diundang. Demi Allah ijek apik sak piring wong tuane jek urip timbang sapi tapi wong tuane wis kapundhut. Ki do meneng mbok rungokno apa ora trae. Mulane ngekeki wong tuwa aja ngenteni wong tuane kapundhut, mumpung ijek urip ayo dikeki sakakeh-akehe. Bapak Ibu, kula jenengan iku dereng diarani wong sing mulya. Dereng diarani wong sing bejo nek durung iso mbahagiakno wong tuwa. Birrul waliden. Kabeh wong duwe cita-cita birrul waliden. Bocah Joko, bocah perawan padha duwe cita-cita birrul waliden. Nek muni do ngene, Pak, Mbok, eneng apa Le? Sok Pak, Mbok, nek wis sepuh tak rumat aku. Wis gak usah kuwatir, sok nderek aku mawon. Wis to, penak-penak uripmu, tak rumat aku. Nek cek Joko, cek perawan. Tapi nek wis kadung rumah tangga, wis duwe bojo, duwe anak, kula jenengan bakal dicoba karo Allah, seneng anak bojo luwih gedhe tinimbang seneng neng wong tuwa. Bu, pangapunten, umpami jenengan putrane sakit, ngoten niku saged tilem napa mboten? Ana wong tuwa anake sakit ora ngarah iso turu. Kok jemeneh sakit awake panas. Lamuk nyamuk jengklong siji mboten asal. Demek anake saking senenge wong tuwa ning anak. Sakniki diwalik ana tiyang sepah gerah, ngoten niku anak saged tilem napa mboten? Kok ngorok-ngorok. Mosok wong paciran nganggo ngorok bisa. Nggih. Enten Pak, ibuke opname teng rumah sakit. Ponakan padha tilik sambang, tangga kiwa tengen padha tilik sambang. Ngoten niku salah siji putrane enten sing teng dalem. Kak, eneng apa Le? Lah kabare mboke sampean ning rumah sakit? Iya. Lah wong-wong padha tilik rono kabare? Iya. Lah sampean kok ning omah? Lah iya, kabeh-kabeh kok ning rumah sakit, kabeh-kabeh kok ning rumah sakit. Lah kok seneng omah sing rumat sapine sapa? Wong tuwa tasik bejaji sapine. Teng mriki enten tiyang model ngoten niku. Kata wonge saiki teko. Kon munggah setunggal kene nggo contoh. Wong kok modele ngoten. Mbok yo sing gemati karo wong tuwa. Nggih, kadang nek wis rumah tangga seneng ning anak bojo luwih gedhe tinimbang seneng ning wong tuwa. Sampai sakniki enten fenomena baru. Napa? Akeh anak mboten kumpul, mboten purun digembuli wong tuwa. Winginane ning status Facebook niku enten. Bro, dongakno bro, muga-muga aku ndang iso gawe omah dhewe. Ngurmat wong tuwa kuwi lara, ngene kliru ngono kleru.
Sing komentar atusan, Pak. Ya bener dulur, tak dongakno muga-muga ndang iso gawe omah. Aku biyen yo melok maratuwa lara. Ora kaya iso gawe omah. Lah nek kabeh anak duwe pikiran model ngeten iki suatu saat Indonesia kira kaya Amerika, sing wong tua dadi tanggung jawab pemerintah, perkara anak gletak mboten purun ngrumat wong pancen, Pak. Anak niku dicoba. Mulane janjine Gusti Allah bagi anak-anak yang berbakti kepada orang tuanya, ngabekti ning gone wong tua lorone, anak niki dikei jannatu adn, surga adn, surga terindah. Perkara pancen ngrumat wong tua niku cobane gedhe. Mboten coba gede piye wong-wong tuwa niku nek tambah tuwa, umure niku ditambahi disuda, tapi rewele ditambahi. Wong tuwa nek umur swidak 5 Bapak Ibu niku padha karo bocah umur 15 tahun. Ngerti bocah umur 15 tahun? Bocah kelas 3 SMP, petita-petiti njaluk menang karepe dhewe. Ora kena dikalahne wong umur 15. Wong umur swidak 5 persis kaya ngono ki, kaya ya apa dhewe. Nek gak dheke ora, mulane jenengan kok duwe wong tuwa, mara tuwa, gembul sak omah karo sampean kok umur swidak 5 tahun, persis cah SMP. Anggap lucu wae. Mbok ladeni ya tukaran. Nek wis 70 kaya cah umur 10 tahun. Piye cah umur 10 tahun? Cah umur 10 tahun niku kelas 4 SD, njaluk sak njaluk ra kenek disadoni, kudu saiki. Enten sing gadah wong tuwa 70 tahun. Walah pokoke saiki nek ora ya ora. Terus gampang srengen pure. Nek wis 75 80 kaya cah umur 5 tahun. Wis mangan jere ya urung. Wis tuku pentol jere ya urung. Lah ngono kok mbok ladeni lho. Sing guyu kemeklen duwe wong tuwa kae. Persis, Pak. Mulane sabar. Kula gadah rencang sekolah SD kalih kula. Gadah tiang sepah umure 70 tahun. Piyambake gadah rumatan sapi dalu-dalu nak aku kepengin salat. Ayo Mbok, tak tuntun, dituntun mlakune wis rada angel, dituntun teng jeding bakda wudu. Bakda wudu nglewati sapi, sapine niki arepan nguyah. Mau kencing sapi ini. Mbok, ayo gage, sapine ape nguyah? Ayo gage, gage ape nguyah? Wedi nek kecipratan. Isuk Bu rame. Tangga-tangga diceritani, aku dik bengi deret-deret anakku. Ngoten niku wong tuwa. Lah ngono kok mbok ladeni yo geger. Pangapunten. Mulane kula jenengan ayo duwe cita-cita birrul walidain. Kula saged matur ngeten iki, kula wani. Kula gadah tiyang sepah umure 75 tahun sak omah kalih kula. Mara tuwa kula umure 68 tahun, nggih sak kamar kalih kula. Maksude sak griya, hanya kamarnya yang berbeda. Ngoten niku rewele pripun ya tak anggap lucu ngono wae. Nek ning apa ya lucu ngono wae. Soale nek diladeni ya tetep geger. Iku cobane anak nyoba anak rewele wong tuwa. Wong tuwa nggih dicoba karo Allah. Napa? Gusti Allah niku nekdir. Wong tuwa sing dirumat anak, bendina anak ngedangno, ngepelno omah, ngekeki jajan bendinane, ngumbah-ngumbahne, masakne, gawe wedang kopine. Anak sing ngrumat bendina karo anak sing omahe gresik ben ulan ngirimi dhuwit 300.000. 300.000 ben ulan. Ora melok umbah-umbah, ora melok masak, ora melok ngekeki jajan, ora melok ngrumat. 300.000 gresik karo anak sing ngrumat, sing diling-iling wong tuwa, sing diceritakno sing gresik apa sing ngrumat? Wong kene modele apal deh. Wong tua dicoba ngono napa sing edek mambu tai, sing adoh mambu wangi. Mulane beruntung sekali wong kok dieloki wong tua. Beruntung sekali najan mambu tai. Tapi ngeten to Pak Kiai. Kula ya pengin ngrumat wong tua niku ya pringin. Tapi kula niku nek karo gembul sak omah karo wong tua, ya geger ya salah terus gak penak kabeh. Lah ati was ngekeh-ngekeh dosa aluk ben urip karepe dhewe. Bapak Ibu pangapunten, ada satu kaidah fikih. Kesalahan-kesalahan dalam rangka taat niku disepuro karo Allah. Jenengan diperintah karo Allah salat pun salato. Dene kurang tumakninah, dene kurang khusyuk disepuro Allah. Jenengan tasik purun nglakoni salat. Jenengan nek kepingin ngrumat wong tuwa, aja wedi salah.
Salahin jenengan disepuro karo Allah. Soale nopo? Salah-salah lah ijek ngrumat. Timbang kirim duit 300.000 ra tau ngrumat. Eneng anak bangga, aku lho sak jog gede sampai saiki ra tau duwe masalah karo wong tuwa. Kawit biyen wong tuwa seneng aku ra tau duwe masalah. Ya ora tau duwe masalah wong ra tau ngrumat. Wong jenenge duwe masalah niku perkara ngrumat. Mulane ayo punya ghirah, punya semangat ngrumat wong tuwa. Mas Riki, ngrumaten bapakmu mundhip kuwi. Kuwi jenenge birrul walidain. Di Mas Riki dik. Nggih. Rumaten. Wong tuamu rumaten. Cuma ya sabar. Pak mundhipmu mesti tambah rewel, tambah rewel. Apa neh wane tambah kathah tambah rewel. Rewele tambah kathah. Pak mundhip sing sabar, anake sing sabar. Insyaallah sedaya beto berkah silaturahim birrul walidain. Allahumma. Siji, haul mengajarkan tentang tadzkiratul maut. Nomor loro, haul mengajarkan tentang birrul walidain yang manfaatnya untuk si mayit dan untuk si hidup. Yang ketiga, syarate ketrimone birrul walidain, ibadah niku kudu ana silaturahim. Mas Riki kudu rukun karo anak ene Pak Mundhip kudu rukun karo dulur-dulure. Pangapunten, Kanjeng Nabi nate ditelangketi, ya Rasulullah, saya tidak sempat untuk berbakti kepada orang tua. Sakniki orang tua kula pun kapundhut, pripun carane kula ngabekti? Nek tiyang sepah sampun kapundhut, carane ngabekti ana 3 perkara. Siji, sedekah atas nama si mayit. Kados ngeten niki muga-muga dadi sedekah. Allahumma amin. Tapi jek apik sedekah wayah urip. Wayah urip sering diparingi, wayah kapundhut sering disedekahi. Nomor loro, berdoa untuk bapak ibu yang telah meninggal. Sing nomor 3, ngapii wong sing tau apik karo bapak ibu. Pak demu, pak lekmu, bulekmu apiki kabeh. Kados Mas Riki niki dereke Mas Riki niki pinten? 3. Putrane Pak Mundhip niku 3. Berarti sekawan sakan Mas Riki. Lah cah 4 ki kudu rukun. Aja sampai ana sing ora rukun. Soale syarat diterimanya amal niku sakwise ana silaturahim. Niki barokah silaturahim. Mulane kadang-kadang dulur ra tau nglumpuk pisan ya pendak ana haul. Dulur adoh-adoh ra tau ketemu pendak acara haul. Ya aja ketemu tok ya nyumbang barang. Ana lho dulur rada ndablek niku ana acara ya ora melu nyumbang, melok teko tok. Ya ora apa-apa, teko tok wis apik sebenere. Nyembung silaturahim. Kula iling satu keterangan kitab Irsyadul Ibad sing nyeritakne Imam Zainuddin Al-Malibari. Diceritakan oleh Imam Zainuddin Al-Malibari, cuma sing cerita pertama niku Ibnu Hajar Al-Haytami. Niku cerita Ibnu Hajar Al-Haytami. Niki mumpung tabaruk karo wulan haji, muga-muga sing rawuh saged tindak haji sedaya. Allahumma amin. Niki cerita tentang haji. Enten tiyang piyambake kepingin tindak haji. Tiang ikomah Mekah, tiang asli penduduk Mekah. Cuma duitnya kathah. Duit kula niku 10.000 dinar terus. 10.000 dinar. Sak dinar niku 4 gram emas. Jadi jenengan nek maca kitab, maca buku ana kata-kata sak dinar, setiap 1 dinar niku 4 gram emas. Berarti nek sak dinar 4 gram emas, sak gram sakniki pinten, Pak? 500. Loh, tambah bantah-bantahan. Sing lanang jawab 500, sing wedok ra trimo. Emas apa 500 iki? 1 juta. Sing bener 500 apa 1 juta? Oh, 1 juta. Ya wis 1 juta wae. Wong lanang aja geleman menangan. Ngalah wae. Cuma nek ndelok teng mriki, kok ana ya wong wedok panggoke ning dhuwuri sing lanang kok ana ya. Kula pengajian sak urip-urip kula nggih nembe niki ana wong wedok panggonane kok dhuwur lagi. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Iki trai mapan dhewe apa dikekeki sahibul bait aku. Wis tak emben wae. Lho ana Kiai Minhajul Abidin, ana kiai-kiai sepuh-sepuh. Lah dhek jigrang ning dhuwur ngene. Allah, wong paciran. Ngeten kan? Ya wis 1 juta, Bu, 1 juta. Nek 1 juta 4 gram berarti 4 juta ping 10.000 niku pinten? Mosok 40 juta. 10.000, Pak. 4 juta ping 10.000.
40 miliar. Duitnya kathah tapi ki aku ape haji. Hajine wong Mekah niku 3 dino. Apalagi nafar awal bisa 2 hari. Tapi piyambake pingin karo ziarah. Ya wis aku kepingin haji 6 dino, tapi duitku sakmene gak ning sing ngerti kejaba aku. Iki duit iki tak titipke sapa? Terus tiyang sugih niki. Oh ya aku duwe kanca sing ahli ibadah, amanah iso dipercaya. Mas, dalem Kak. Aku musim haji ki pingin nglakoni haji Mas 6 dino wae. Ya Kak. Tapi aku duwe duit, anak orang ngerti, dulur orang ngerti. Bojone meninggal. Bojone meninggal, anak orang ngerti, dulur orang ngerti. Iki gak ono sing ngerti tak titipke sampean Kak yo. Soale iki nek tak titipke dulur kok kondang cengkrean, iri, tak titipno anak kok kondang tukaran gara-gara duit. Iki tak titipke sampean tapi tulung Mas. Enten apa Kak? Tulung aja kandakno sapa-sapa. Wong 6 dino wae kok bar 6 dino tak jaluk neh. Yo Kak, gak apa-apa, tak gawa aku insyaallah amanah. Berangkat haji 6 hari disempurnakan. Bareng 6 hari disempurnakan piyambake mantuk dolan ning ngone kancane sing dititipi dhuwit. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sing nemoni dadak anake. Nak, kawit mau kok sampean sing nemoni bapakmu ning ndi? Lho, jenengan dereng mireng to, Pak Lek. Krungu apa? Bapak kula niku meninggal, Pak Lek. Empun kalih dinten kepengker. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampean gak diceritani dhuwitku? Mboten iki, Pak Lek. Dulur-dulurmu gak diceritani? Mboten. Ponak-ponakan mboten, bar kira ilang dhuwitku. Wis kadung tak peseni aja critakno sapa-sapa, tak tinggal haji dadak wonge mati. Neng ndi nek goleki? Akhire piyambake iling, oh ya ning Mekah iku ana wong sing ahli isyarah, wong alim kiai sing ahli isyarah. Sowan ngriko assalamualaikum Pak Kiai, waalaikumsalam. Enten apa Pak? Ngeten Syekh, kula niku kelangan duit Syekh. Pinten 10.000 dinar. Kok kathah ceritane pripun? Ceritane ngeten-ngeten. Niku nek goleki teng pundi Syekh ngoten. Ngeten Kak. Nek sampean kepingin ketemu duweke, lunga ning Zam-Zam. Sumur Zam-Zam. Soale enten riwayat sumur Zam-Zam secara metafisika, bukan secara zahir, secara metafisika, telenge sumur Zam-Zam iku teka ning gone panggonan sing wong ning alam kubur dikei nikmat karo Allah. Kancamu ahli ibadah, nggih. Salat, nggih. Ahli amanah, nggih. Oh berarti kancamu ning alam kubur dipenakno karo Allah, lunga ning Zam-Zam, celuk ana ning kono, engko kowe oleh isyarah. Lunga ning Zam-Zam. Bapak Ibu, zaman biyen Zam-Zam niku rupa sumur ning ngisor tengene Jabal Abi Qubais. Jadi sakniki Jabal Abi Qubais niku didamel kerajaan Arab Saudi, ngisore niki enten sumur Zam-Zam, cuma pangapunten empun dicor. Sakniki namung keran kawadah. Jenengan benjing nek saged umroh, saged haji, adusa ning kono mboten napa-napa. Ngedusi awak nganggo sumur Zam-Zam, banyu Zam-Zam. Beberapa ratus meter dari sumur Zam-Zam ini, pangapunten niku ana Maulidun Nabi, nggon laire Kanjeng Nabi sing sakniki dadi perpustakaan. Lah menuju pintu utama Masjidil Haram niki enten toilet. Toilet iki dek biyen omahe Abu Jahal. Mulane sampean nek bar ka sumur Zam-Zam, arep ning Masjidil Haram mampir toilet iki, ngisingi omahe Abu Jahal. Niat ngono, ngisingi omahe Abu Jahal. Nggih. Lah terus tiang niki leres piyambake teng sumur Zam-Zam. Nyeluki ya sahibi, aina asyaratu alfi dinari. Hei koncoku, dhuwitku 10.000 dinar ning ndi? Ping sepindah mboten enten jawaban. Ya sahibi, aina asyaratu alfi dinari. Ping kalih mboten enten jawaban. Ping 3, ping wong sahal wangsul mboten enten isyarah, mboten enten jawaban napa-napa. Piyambake mantuk sowan teng ngene Syekh malih. Syekh, kok mboten enten isyarah napa-napa, Syekh? Kok aneh yo? Kancamu ahli ibadah to? Nggih, kok aneh? Mestine wis ana jawaban, Kak. Lah pripun, Syekh? Ngene, Mas. Lunga ning Yaman, modal duit rada luwung tapi duitmu kok ketemu. Ning Yaman kono, Pak, ana sumur jenenge sumur Barhut. Sing sumur Barhut ini secara metafisika telengi tembus ning ngene wong sing ning alam kubur disiksa karo Allah. Lunga ning kono. Ringkese cerita langsung lunga ning Yaman, nggawa sekedhup jaman dik biyen nggo perjalanan beberapa waktu, tokak takok ning Yaman, ana sumur Barhut ning ndi? Tokak takok ketemu sumur Barhut. Bareng teko sumur Barhut piyambake bengok-bengok. Ya sahibi aina asyaratu alfi dinari. Hei kancaku, dhuwitku 10.000 dinar mbok delek ning ndi? Nembe sepindah mawon diceluki, empun enten isyarah, enten jawaban. Kak, ya Mas, dhuwitmu 10.000 dinar iku tak simpen
ning nggone kamare anakku sing nomor loro duduken setengah meter engko ketemu nang sore kasore. Nggih Mas, matur nuwun, alhamdulillah ketemu. Tapi aku takok oleh Mas. Iya gak apa-apa. Aku ki saiki ning sumur barhut Mas. Iya. Iki berarti sampai ning alam kubur disiksa karo Allah. Iya, aku disiksa karo Allah. Salatmu ning ndi? Urung diterima. Sedekahmu urung diterima karo Allah. Lah kena apa kok urung diterima amal ibadahmu Mas? Aku pancen ahli salat, ahli poso, ahli sedekah Kak. Tapi aku duwe adik wedok sing aku 5 tahun ora takokan, 5 tahun aku satru sehingga Allah murka. Gusti Allah niku duwe sifat jenenge Rahim, sifat kasih sayang. Dititipno ning gone dulur sanak raket, mulane dulur sanak raket bahasa Arabe Rahim, nyembung sanak raket jenenge silaturrahim. Sapa wong nyembung dulur berarti nyembung kasih sayangi Allah. Sapa wong medhot dulur berarti medhot kasih sayangi Allah. Aku pancen salat Mas, tapi kurang diterima karo Allah sebab aku elek karo adik wedokku. Ya wis nek ngono aku tak mantuk. Dolani omahe anak-anake. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lho Pak Lek kok mriki? Anak sing nomor loro pundi? Kula Pak Lek. Kamar pundi, Cung? Niki Pak Lek. Bayange dijukuk, diduduk setengah meter, ketemu duite. Alhamdulillah, ketemu Pak Lek. Iya nak, ketemu duitku. Lah kok ngertos aku oleh isyarah, oleh impen saka bapakmu. Bapak kula pripun kabare Pak Lek? Disiksa Allah. Mboten mungkin Pak Lek, bapak niku ahli ibadah, bapak niku ahli salat, ahli sedekah, ahli poso. Bapakmu pancen ahli ibadah, Cung, tapi cek disiksa Allah gara-gara gak rukun karo bulikmu. Bapakmu 5 tahun gak takokan karo adik wedoke, karo bulikmu sampai kapundhut, mulane Gusti Allah murka. Lah pripun carane nulungi bapak pripun, Pak Lek? Klumpukno dulurmu. Ayo takjak ning ngene bulikmu, njaluk sepuro atas nama bapakmu. Dulure dijak kabeh, njaluk sepuro tangis-tangisan, dulure niki nyepuro. Malam harinya sahabatnya ini bermimpi, temannya ini sudah diberi kenikmatan oleh Allah. Ki kok padha meneng mikir dulur sing ndi sampean? Kok lenger-lenger ngono modele? Mas Riki, sak anak-anake Pak Mundip sedaya, jadikan acara haul niki acara silaturrahim, acara ngapiki dulur. Aja sampai dulur siji karo liyane ora rukun. Teng mriki nggih enten dulur karo dulur mboten rukun niku enten. Kok ning kene kok apa-apa eneng. Pangapunten, dulur karo dulur teng mriki mboten rukun sebabe napa? Duit. Oyo-oyoan duit. Ngeten Bu. Gusti Allah syari niku perintah. Kanjeng Nabi sebagai asyari ugi perintah. Api ono dulur. Ora peduli dulurmu kiai, ora peduli dulurmu bajingan, ora peduli dulurmu perampok, dulur sak lawase dulur. Ngapunten, jenengan nek ora rukun karo tangga iso ngaleh. Wong paciran jajakane rukun angel, ngaleh ning Karangsawu kono ora apa-apa. Wong Karangsawu ganteng-ganteng rapopo, apik-apik rapopo, tangga niku wong liya. Tapi nek sampean gak rukun karo dulur, gak rukun karo Pak De, gak rukun karo Pak Lek, minggato teko Jakarta, minggato teko Papua, dulur sak lawase dulur, geteh sak lawase geteh, ora iso dijolke wong anyar. Bahasa ngeten iki saged dipahami. Mulane ana-ana dulur apik ya diapiki, dulur elek enggak jete elek. Iya ini. Wong paciran. Dulur apik diapiki ben tambah-tambah apike, dulur elek diapiki ben ora nemen-nemen eleke. Wong dulurmu kelakuane apik, urung mbok apiki wis apik, mbok apiki tambah nemen apike. Dulurmu pancen kelakuane elek, tapi eleke dulur aja nyebabno sampean dadi dulure dadi wong elek. Dulur elek apiki ben ora nemen-nemen eleke. Asline Bapak Ibu pangapunten, iki nggo cerita Pak Mundip sak anak putune. Dulur karo dulur iku asline tukaran iku ora perkara warisan, ora perkara duit. Ada satu ayat dalam Al-Qur'an. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Pangapunten ayat niki turun kanggo wong lanang. Tulung Bu jenengan mendel riyen kula tak nuturi wong lanang mboten napa-napa nggih. Nggih, mumpung ning kene wong lanang akeh tak tuturane ngeten.
Wong lanang niku Pak nek kendel, nek wani, nek cukup ilmune, wong lanang niku oleh rabi loro, telu, papat. Menenge dhisik to. Ora oleh komentar kok wis ngomong. Halah. Menenge dhisik to, menenge dhisik. Wong lanang kuwi nek kendel, nek wani, nek duwe cukup ilmu oleh rabi loro, telu, papat. Tapi karo Gusti Allah didhawuhi walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa. Hei, laki-laki yang menikah 2, 3, 4, kalian tidak akan pernah mampu untuk berbuat adil terhadap istri-istri kalian walaupun kalian menginginkan keadilan itu. Nek cara Imam Nawawi ai fi qulubikum, maksudnya adil di dalam hati. Ana wong lanang duwe bojo loro, telu, papat, mesti dicoba karo Allah ning ati ana salah sijine bojo sing luwih mesti. Semanten ugi Bu, anak. Jenengan termasuk ahlah niku anak. Jenengan gadah anak loro, telu, papat, mesti dicoba karo Allah neng ati neng salah sijine anak sing luwih disenengi. Ngeten iki biasane wong tuwa ora krasa, tapi anak rumangsa nek dibeda. Ngeten iki asal usule. Ana anak sing ora pati disayang, udan-udanan bal-balan awake panas. Gak sekolah le, panas mbok. Ndelok to. Wis dikandani wong tuwa. Ora usah udan-udanan bal-balan. Ngene iki saiki awakmu panas neh, nyuntikno neh. Wong ora ngesakno wong tuwa. Delok to bapakmu ki lho. Gegere kileng-kileng. Miyang ra muleh-muleh. Ngono ki golek ranjungan. Saiki oleh dhuwit entek kok nggo suntik ngono. Anak sing ora pati disenengi. Anak seneng ati untuk disenengi udan-udanan bal-balan awake panas. Gak sekolah le, panas Bu. Ndelok. Ya Allah, lah kok kaya ngene panase. Pak, ngapa to Bu? Anakmu ki lho awake panas. Ndelok, oh iya Ibu, lah kok panas ki piye? Biasane Pak, nek cah iki awake panas, mbuh pingin ngempet apa rawani kondo biasane. Wis to le ngomong oleh pingin apa le ngomong oleh, pingin apa sing penting ndang waras. Buwedo ngoten niku. Sampai enten ibu terutama nek bapak mboten. Enten ibu niku senengane ngiting-ngiting. Ngiting itu kongkon niteni wong-wong. Yu, eneng apa le? So aku nek sepuh ya melu anakku sing iki lho yu. Ngajine pinter, sekolah sregep anakku sing iki. Ra kono anakku sing brondong. Lah genyo anakku sing brondong. Halah bojone cerewete ra kaprah. Sok ben aku melok sing iki. Lah gak sing paciran. Anak paciran, ya gak melok sing paciran. Gak, lah kena apa? Kuwi tambah nemen. Sok ben aku melok sing anakku Banjarwati ya lho. Banjarwati rak ya edek kok kene to. Lah iya, aku tak melok anakku sing Banjarwati ae. Ngajine sregep, sekolah pinter anakku Banjarwati, gak kaya sing brondong sing paciran. Bapak Ibu, anak sing rumangsa karo wong tuwa kawit cilik ora pati disenengi, kawit cilik ora pati disayang. Ngoten niku biasane kawit cilik mandiri, mertikel nyambut gawe, etos kerjanya tinggi. Biasane anak rumangsa kawit cilik ora pati disenengi, ngoten niku gedene biasane sukses biasane. Tapi ora kabeh kok cocok-cocok. Ya eneng sing ra sukses piring ya eneng kok. Modele kaya diwangi ngono modele. Ya eneng sing ra sukses barang ya eneng. Lah, anak sing rumangsa kawit cilik dimanja, nom-nomane manja sampai gede ya tetep manja. Akhirnya cah manja, cah Banjarwati ki nikah tenan. Bareng nikah wong tuane melok dheke tenan. Lah wong tua tambah sepuh, tambah sering sakit-sakiten. Seminggu nyuntikno pake, seminggu nyuntikno mboke, bojone gremeng terus. Mas, eneng apa to, Dik? Ngene iki piye, Mas? Pake mboke suntik ra nang WC, sampean miyang 2 minggu mulai pisan. Ngene iki duweke ra iso nglumpuk gara-gara duwite entek digawe. Sabar, Dik. Pancen ngrumat wong tua ki yo ngene iki, wis to, sabar, ikhlas. Ikhlas piye, Mas? Ngene iki aku pengin tuku kulkas ora keturutan. Gak roh sedelong kas korban to piye. Ngene iki kulkase rusak. Sing guyu kemekelen wis ngincim deh. Iya, aku ya ape tuku kulkas e. Ngene iki duwite entek digawe suntik, akhire saiki ora iso tuku. Jere sing lanang, sabar, Dik. Kulkas lo regane piro, sabar dilungkas oleh. Sing penting kulo suntike wong tuwa dhisikno dhisik. Wis to diangen-angen to kulkas lo gunane apa? Wong jaman biyen Dik, kulkas iku orang penting. Jaman biyen wong ra duwe kulkas do luman-luman. Saiki bareng do duwe kulkas iku padha medhit-medhit.
Iya. Jaman biyen wong duwe kangkung 4 until, sing sak until dimasak, sing 3 until kekno budhe bule, kekno tangga kono nek basa. Jaman biyen luman. Saiki duwe kangkung 4 until, sing sak until dimasak, sing 3 until lebokno. Berarti kulkas garai. Jaman biyen korban, panitia korban rak bingung nek andum. Gage, kok nek basa nek rusak iwake nang gage selak sore jaman biyen. Zaman saiki panitia karo rakyate setel padha duwe kulkas. Daging pira-pira entek dilebokno. Berarti kulkas garai. Iya Mas, aku tak sabar Mas. Iya. Wis, nggo suntik wae. Kulkas prei mau weneng sing wedok. 3 bulan kemudian, 4 bulan kemudian Pak Emboke suntik maneh. Wis Mas, aku ora sabar Mas. Bok kongkon sabar, aku wis ra siap. Sampeyan roh dhewe Mas, Pak Emboke rak melo awake, mangan ewo awake, listrik awake, butuhan apa-apa awake. Mbok yo suntik-suntik ki jalukno dulur to Mas. Dulure sampeyan rak telu to. Endi Dik Meng? Brondong terus. Sing muni iki sing muni jam Banjarwati kok. Brondong eneng, paciran eneng. Mbok yo suntik-suntik ki njaluk dulur, mosok kok apa-apa awake. Sabar Dik. Iya, aku tuku tak ning paciran sing edek. Akhirnya cah Banjarwati ki dolan rene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eneng apa le kok kadingaren dolan rene? Pengin cerita Pak Emboke lho piye, Mas? Lah, kok Pak Emboke karo bojo kula tukaran to, Mas? Wis ngene le. Piye, Mas? Masalah Pak Emboke iku critakno kok dhisik. Lah ning apa nu Mas? Kuwi lho disugaya apa karo mbakmu kait mau mbok sawang tok kok gak mbok umbe-umbe. Terus sah Banjarwati iki ngombe dhisik. Apa Mas wong Cleo karo Ponari suwe tok Mas? Alhamdulillah. Lah kok mbok usapi tangan to le? Lah wong ora ngono tisune to Mas? Mosok wong ora ning tisune kok kon ngusapi nggo tisu yo ora eneng yo nggo tangan bareng. Wis le piye Pak Emboke iku piye ceritane Pak Emboke piye? Lah yo Mas, aku ki lho karo bojoku wis disatru 2 minggu Mas. Aku ora ditakoki bojoku 2 minggu. Lah ning apa to le kok gak ditakoki bojomu 2 minggu? Yo gara-gara Pak Emboke, gara-gara sampean bereng. Lho. Aku ora melok apa-apa kok go elek-elek iki piye to le? Lah ngene lho Mas. Pak Emboke wi apa-apa rak wis aku to Mas. Mangan aku, listrik aku, butuhan apa-apa aku. Mbok yo suntik-suntik iki bojoku nuntut Mas. Bojoku njaluk aku, mbok yo sampean dadi dulurku ki melok urun-urun suntik. Dulure paciran nek jawab yo penak. Lah iya to le. Sampean yo roh dhewe, Pak Emboke wi kawe cilik apa-apa kowe. Sango sekolah akeh dhewe ya kowe. Sing sering ditukokno klambi anyar ya kowe. Omah yo mbok nggoni. Sawah ya mbok garap, kurang piye-piye le ya. Aku lho ora tau aroh-aroh le, pawewe Pak Emboke ning nggonmu kabeh mbok pek, aku ora piye-piye. Ngene lho le, piye Mas? Eneng penake trima le. Dene gak neng penake ngene iki sabar, ikhlas, nerima. Pancen ngabekti ning nggone wong tuwa loro ngono le, sabar, nerima ngoten. Dadi cah Banjarwati rene iki anggete njaluk urun dhuwit, teko kene dituturi kon sabar, kon nerima. Mulih ra digawani apa-apa. Dolan ning brondong padha wae. Bapak Ibu pangapunten, ngerti mantu karo anak geger ngoten niku teng ati mboten kepenak. Pak, eneng apa to, Mbok? Lah yo ngene iki lho, Pak, anak Banjarwati ngene iki tukaran terus. Nek sampean suntik geger, aku suntik geger. Ngene iki sok nek tukaran terus nek pegatan piye nasibe putumu, Pak? Lah piye to, Mbok? Ki lho Pak nek diangen-angen Pak yo. Anakmu paciran ki lho ketoke kok sukses. Kapale kabeh 80. Omahe tingkat 8. Mobile 8. Masya Allah, ketoke kok yo sukses yo anake sing paciran. Lah piye to, Mbok? Lah timbang ning kene geger terus ayo melok anak paciran ngono piye? Ya ora apa-apa, Mbok, tapi yo kondo anakmu Banjarwati, ya aku tak kondo. Nak, pripun, Mbok? Tak sawang-sawang, Nak. Nek Pak Emboke bar suntik kowe kok ditukari bojomu. Lah pripun to, Mbok? Jaga keluargamu sing apik, sing rukun karo bojomu, anakmu di rumah sing apik.
Nek penyebabnya geger iku Pak Emboke gara-gara suntik, dulurmu paciran ketoke kok sukses, Pak Emboke tak melok ning kono-kono piye? Nggih mboten napa-napa to mbok wong padha-padha anak, padha-padha berhak ngrumat, nggih mboten napa-napa benjing Rebo kula terke. Ngeterno pakane mbokane padha karo ngetro cah mondok, ngenteni dina Rebo barang. Disewakne Tosa. Ngerti Tosa? Roda telu niku lho. Kasur digawa, dandang digawa, apa-apa digawa, wong tuane tenguk-tenguk ning dhuwur Tosa. Dibeto teng paciran, anake kaget. Ya Allah Pak Mbok, niki enten napa kok kados tiyang boyongan, apa-apa kok digawa rene? Iya Nak, iki pancen boyongan Nak yo. Anake Pak Emboke sing sukses ketoke sampeyan Nak yo, Pak Emboke tak melok sampeyan, Pak Emboke tak melok sampeyan ngoten. Anake paciran gak kuat ngempet Pak. Ya Allah Pak Mbok, kawit alit kula gadah cita-cita birrul waliden. Kawit alit kula gadah cita-cita ngeramut jenengan Pak Mbok. Alhamdulillah donga kula diijabah Allah, jenengan keleresan kok nderek kula teng mriki. Pun Pak Mbok, teng mriki mawon kula rumat saing jenengan. Nyuwun napa-napa kantun matur mesti tak tumbasno. Pun kerumat jenengan teng mriki mawon ngoten. Anake paciran kok dilawan. Ya soleh anake paciran. Seminggu teng paciran, kalih minggu teng paciran nembe ngertos mantune wedok paciran niku senengane siaran. Antene dhuwur ngono Pak. Senengane siaran. Neng pinggir omah siaran. Lek, ene ngopo to Mbak? Gak krungu to Lek? Krungu apa? Pak Emboke mara tuwa lho melok aku mase lho. Padahal mase ku kawit cilik rapati disenengi. Dolan ning toko ya siaran. Mase ku kawit cilik rapati disenengi. Ana bakul sayur dolan diceritani siaran neh sak kecamatan Paciran krungu kabeh. Wong tuwa krungu deyek. Ngaleh ning brondong, ngaleh. Ya ana wong tuwa ngulah ngaleh ngoten ya ana. Kok ana wong tuwa ngulah ngaleh ngoten niku aja salahke anake dhisik. Angen-angen introspeksi diri ngoten niku biasane perkara salahe wong tuane dhewe dicoba karo Allah ning ati ora padha diketok-ketokno. Iki lho sing nyebabno anak karo anak gak rukun. Iki lho sing nyebabno dulur karo dulur gak rukun. Sapa? Wong tuane dhewe. Mulane Bu nek jenengan kepengin anak karo anak do rukun, dulur karo dulur do rukun, ning ati oleh ora padha. Iku sunatullah, tapi zahir njaba wajib padha. Yu, anak em telu ngono ki sing pinter dhewe sapa yu? Kabeh pinter. Mbok nek jere gurune takokno dhewe kono. Mboten, Pak. Soale enten wong tuwa, ibu terutama nek bapak mboten, ibu. Ana ibu niku mirangno anak ning ngarep anak liyane, Pak. Anakku sing iki yu ngajine pinter sekolah sregep tangine esuk perintah-perintahane gampang anakku sing iki. Mbah aku nyawang anakku iki lho nyawang tok wis marem anakku sing iki. Ra kaya coke kuwi. Lah genyo sing coke ndableke ra kaprah. Mbah, anak kok beda-beda, anak kok beda-beda. Iki lho sing nyebabno anak karo anak gak rukun. Bahasa ngeten iki saged dipahami napa mboten? Sing muni warisan mau sapa? Warisan sing dipangan. Haul mengajarkan tentang satu tadzkiratul maut, tentang kita akan mati. Nomor loro tentang birrul waliden, yang manfaatnya birrul waliden untuk si mayit akan diterimanya doa, untuk si yang masih hidup, yang masih sehat, yang masih hidup untuk pelajaran bahwa birrul waliden itu jangan menunggu mati. Kemudian sing nomor telu silatur rohim, ayo apik karo sanak raket, ayo apik karo dulur. Ojo sampai putra-putrane Pak Mundip niki cengkrean. Nek cengkrean nyebabno bapak ibu mangke saged angsal halangan wonten ing akhirate. Perkara napa ana anak kok mboten rukun. Muga-muga Mas Riki sak derek-dereke sedaya rukun. Kula jenengan mugi-mugi sedaya nggih nglampahi rukun saged silatur rahim. Niki ingkang kula saged sampaiaken niki sekedap malih manjing wekdal asar. Monggo ndonga sareng-sareng mugi-mugi Ibu Umari napa ingkang dipun lampahi saking dosanipun dipun sepura dening Allah. Napa ingkang dipun lampahi dados amalan akhirat dipun tampi dening Allah ingkang nyebabaken fadl lan ridhonipun Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.